masih bersama Mancol Official di sini. Nah, hari ini kita akan mancing lagi ke sungai. Sungainya agak gimana gitu deh. Spot bagus deh, tapi ikannya banyak. Nanti kita akan cari nila. Mantap pokoknya. Ikut aja nih. Mulai enggak? Kesana lagi ngono, kena ora. Wes, kena lek. Ini lah lek. Wah, mantap nih. Enteng oleh, nggak diri lek. Apa nih? Gede. Abang. Wih, abang. Oh. Mantap. Wah. Ya, bingung ya? Iya, kayak ada anu ben urip. Motor kabeh. Wes lek, wis didasi lek. Mantap lek. Mana iwake gitu. Lu layak tarik-tarik karo kanu. Kurang mangan. Waduh, jantol lek. Hah? Waduh, iya lek. Tok. Oh, ana yang nyapa lho. Wah, oke lek. Iwak tak lek. Lah apa iki? Teh. Babone lho urip. Lah piro? Babone telu. Iki lek oh. Goreng pisan ya? Nang kono. Yo lho, ngene ketorokne lho. Mancing mau tempatnya dirahasiakan nih, Boy. Biasa kan dirahasiakan negara ini wedi PLN lho. Ora anu. Gua sanu ente. Wah, lumayan. Babane lho, mau sepiro kurane lho, sakmene guys. Sakmene lho, sang delok ta. Apa lho? Batang driji. Papat yo. Papat tok yo apa? Iki padha dinginane iki wedi. Piye mati. Apa lek lele? Mak, kowe iki lek. Hah? Oh. Tunggu ya. Tunggu ya. Itu cuman ya. Ayo iki. Kaya lokal ya peteng lek. Kok piro lokale? Iya, sing lokal cilik lek. Wes yo pasang tatinge. Wes. Wis bengi iki. Balik lek. Yo. Yo nanti. Enteni diluk. Oh, dan dilut. Salah oke mau. Weh. Kak lele, wah ganti ae ne. Wis kok sak mene ae yo, weh. Salah oke balik iki. Yo. Nah, Tapi enteni apa nih? Wis salah oke lele nila yo. Ganti ae ne. engko piye enake iki? Goreng apa digoreng sesuk? Digoreng saiki. Saiki. Yo, digoreng kan, Om. Mantap, ya wis kene. Bar wis, stop.